Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun catet nggih. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kitra-kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma kitra-kitri sugih sapi sugih pari. Apal? Mbah Kiai Idris Lirboyo ngendika dhateng kula, kowe iki nek ndung di paringi donga Jawa saka kiai sing mantep. Kae kiai ora ngarang dhewe, kiai saka para wali, wali ya ora ngarang dhewe. Wali iki donga Jawa ijazah saka Nabi Khidir alaihis. Nabi Khidir meneh ketemu kiai Jawa paring donga nganggo basa Jawa. Meneh pinanggih wali Madura ngidungane bahasa Madura, ketemu kiai Sunda dungane bahasa Sunda, bangsane Juragan Empang barang niku lho. Mudeng mboten. Ketemu wali India ijazahnya nggo basa India, bangsane Caya-Caya niku lho. Mula Syekh Mahmud Plumbon Cirebon mengatakan Mbah Ki Haji Dalhar Watujongkol menika asring pinanggih Nabi Khidir. Donga ning saka Nabi Khidir. Saged pun maos mami lagu. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa liwat.